mati lampunya dong. Asik. Come on. Yo, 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 yo. Everybody, yo. Love the baby. Yeah, yeah, yeah. Kenapa, men? Aku gak melok. Lah nyapa? Aku wedi kok. Lah apa? Wedi nyapa ki rapper, Mat, rapper, Bro. Rapper iki? Iya, tak kira kesurupan. Sini Adit, kamu itu dibilangin susah loh. Bantuin ini ibumu. Suarane Jarwo. Suarane Jarwo apa Duwe ya? kanca lemu jenenge sapa, Pak Tok? Lah iki jenenge kancane Jarwo sapa? Lah ya sapa? Sing lemu lah, Pak. Sing iya bos ngene ya Carane. Kuwi jenenge sapa? Lah sing roh sapa? Maksudnya ngene lho, Pak. Aku Iya. takok sampean. Iya, iya. Dunung mereka paham kira wek. Aku ngerti nek masalah film kartun ini nang MNCTV to. Lah sing ngene anu pelanggaran kuwi Jarwo. Iya. Lah sing muni sekarang bos kuwi sapa? Kuwi sapa? Aku takok kuwi kok malah kowe takok aku ki piye lho. Kok sik to? Kuwi sing nang film kartun kuwi to. Nggih. Ini Jarwo to. Jarwo sing lemu lho, Pak. Ah kancane kuwi to sing jenenge sing gedhi kuwi to. Nggih. Kuwi jenenge sapa ngono lho. Lho, ki ra paham ya keminter. Kula niku tanglet jenenge. Aku ki genahne nggonmu. Lah nggih Kuwi jenenge sapa? Sing roh sapa? Cakra budaya, cakra budaya, cakra budaya, cakra budaya, cakra budaya, cakra budaya. Ora cetro. Mendidik anak ora berhasil ya kuwe kok. Apanan. Dedonga kanggo ngantene apa kono kowe. Muga-muga selamat. Lho, lah kok enteng mergawimu dina iki kok muga-muga slamet lho. Lah aku ndongakku keluargaku ora tau kasil ta. Ya ora tau kasil ning ya ora usah diomong. Donga ya wong loro. Ndonga wong loro iso ya? Iso. Oke, oke. Ndonga nganggo musik ya iso. Iya ta ndu ayo. Wae ono musik, wong Mas. loro kuwi ben donga. Kula nyuwun anu lagu rap Mas, rapper. Waduh. Rap. Rap ki piye ta, Pak? Yo, yo. Enek pergerakane. Enek to, tangane ngene. Tanganem ndi tanganem? Tanganmu. Iki. Tanganmu ndi? Iki tangan. Tangan kok malah sendok garpu. Lho. Tangan iki yo enek iki yo ta. Sikilmu kok kaya telo. Kowe biasane muni menyok lho ya. Wong sikil padha eleke nyek-nyekan. Elek pripun to, Pak? Lah wengenane sikil kula niku nyuwun sewu. Apa? Sikil kula pun dipethuki tiyang Amerika, Pak. Lho. Badhe ditumbas. Boten sikil. Badhe ditumbas 2 miliar. Boten kula paringke. Lah nyang apa? Tapi dituku sikil sak ndase, Pak. Kula nggih ampun yen. Wehne engko bojomu tak rumate. Nah, ngono lho. Wong Ya. sikil kok didol. Lho lah iya. Iki sing jenenge musuh dalam sentrong ya kowe. Sentong ki apa? Selimut. Selimut ya ngono kuwi. Pergerakane? Pergerakannya ngene. Yo. Yo. Piye to? Semangat to, Met. Semangat to, Met. Semangat. Krisik lho iki semangat kudu. Kowe ora Semangat. ngerti krisik, kowe krisik paham apa ora? Gatel krisik. Lho, kuwi krisik, kuwi semut kok Kuwi ngene. ngisik lho ya. Lah nggih, ngene tangane. Ya. Sikile mengendap. Kurang mendak sithik. Mengisor sithik. Iki lho, bodoh. Wis to diwarahi kok. Angel Awake dhewe malah kaya kethek-kethekan. Sido apa ora kok. Ngene, siap yo. Heeh. Lah ngono kok nganggo pesen kono cangkememe apik. Cangkemem dhewe iki. Alek-alek ndek enak mudin nggo cangkem-cangkemo. Mudin ning mudin. Mudin apa kowe kok ya? Cuma wis kepecat ngono. Iso apa ora? So, Cek karo sendet-sendet cek. aku muni piye? Sik to ngene sik to. Ini. Iya. Tuwek nangken ngene ndak ya. Ini apa ra izin? Syuting. Hang guyu. Rupane kok Doraemon. Oh guyu.
guyu ae. Aku ora kudu guyu. Serius ngono lho. Ya aku wis serius. Aku wis serius kowe mabek kikian. Ora yo. Sing wedok-wedok ora kuweri lho delok aku. Yo. Kira guyu ngenyek udah. Ora ngenyek ki dhek wis bayangne. Ya ya piye? Wonjane. Selametnya ra tak gumu. Lho, apa kuwi? Apa kuwi? Itu ha. Takon Pak bareng. itu aku ngene Mbah Kromo. Siap ya? Gak. Lho, piye to Ya siap to awake dhewe ya. Ayo Mas, musik. Lihat iki lho. Yo. Kayak nang kafe-kafe. Kafe. Yo, come on. Yo. Ampun DJ. Yo. Mati lampunya dong. Asik. Come on. Yo. Everybody yo. Rock the baby. Yeah. Kenapa, men? Aku gak melok. Lah nyapa? Aku di kok. Lah apa? Wedi nyapa ki rapper, Mat, rapper, Bro. Rapper iki. Iya. Tak kira kesurupan. Rap ki yang ngono kuwi. Mboten paham kok Pak niki nek dijelasne masalah rap. Oh, bocah katrok ora tau ndelok rap. Ora ndang langsung ngono. Makanya dong sering kumpul. Aku sudah kumpul kebo. Lah, Kumpul kebo ki jenenge plisian kowe apa nek ngomong anom. Yo. Masda. Ora usah kayak ngek-ngek, Mas. Garingan nggih. Protes ae. Ngomong nyaluk ae. Yo, come on. Tak donga-donga kanggo sing duwe gawe, muga-muga sing duwe gawe diparingi rejeki yang melimpah barokah. Yo, come on. Yo, come on. Say. Dul gembuk. Piye, Pak Dik? Kowe rong tau digoco malaikat. Aja sampe sik. Aja. Iki dol tinuku nek aku wis kaya ngono kowe nyaut to. Oh. Kamu kok bodoh banget sih? Emang sih aku kan goblok. Goblok kok sombong ki lho. Harus gombang namanya goblok. Wong goblok iki kudune minder, Bro. Oh, itu salah besar. Salahnya di mana? Tanya apa Mbak Patrick? Patrick iki senengane ndelok kuwi. Model apa? Pelanggaran. Pak nyuwun sewu swantene kaya ngeten kados teng kartun ngoten lho, Pak. iso kaya jarwo. Lah kaya anu barang. nggih. Jajal suaramu piye, Mas? Delok ya. Hei, sini Adit, kamu itu dibilangin susah loh. Bantuin ini ibumu. Suarane Jarwo. Suarane Jarwo apik Duwe yo. kanca lemu e jenenge sapa, Pak Tok? Lah iki jenenge kancane Jarwo sapa? Lah ya sapa? Sing lemu lho, Pak. Sing iya bos, ngene ya. Carane. Kuwi jenenge sapa? Lah sing roh sapa? Maksudnya ngene lho, Pak. Aku takok sampean. Iya, Wit, iya. Dunung mereka paham ora, Wit? Aku ngerti nek masalah film kartun ini nang MNCTV to. Lah sing ngene anu pelanggaran kuwi Jarwo. Iya. Lah sing muni sekarang bos kuwi sapa? Kuwi sapa? Aku takok kuwi kok malah kowe takok aku iki piye lho. Kok sik to? Kuwi sing nang film kartun kuwi to. Nggih. Ini jarwo to. Jarwo sing lemu lho, Pak. Ah koncone kuwi to sing jenenge sing gedhi kuwi to. Nggih. Kuwi jenenge sapa? Ngono lho. Lho, iki ra paham ya keminter. Kula niku tangklet jeneng. Aku ki genahne nggonmu. Lah nggih Kuwi jenenge sapa? Sing roh sapa? Malah ngeyel ya. Iya, ngene lho, Mat. Niki Iya, nek iya. mboten secara halus ndak Mungkin bisa. iki takok apik-apik Iya, iya. sengapi. Sabar, Ya Mas. ora kuwi sabar. jenenge sapa ngono lho. Jenenge Lah sing roh ya sapa to, Pak? Wong kok aku ya takok lho. Padha ra ngertine mbok aja. Lah kowe kan ora ngerti. Lah mboten Tak ngerti. budoi to. Sing Kuwi jenenge sapa? piye lah. Aduh. Sing ngerti sapa? Aku kok mumet ndasku. Alah, mboten sangang ndas sing niku, sing Mbok kirain ndas montor tapi kok nganggo ndas Lah, bareng. sing- Ora cetha. Ngene lho, Mat. piye piye to? Wis Kowe iki tak omongi angel men to, Mat. Iki setelan anyar to. Iya iki. Tapi gak lucu to kita. Wis lumayan sithik-sithik nek sing Malah guyu. semerawut. Ora cetha. Ngene lho, Mat. Film kartun ning MNCTV nek gak salah kuwi disiaro setelah bar maghrib. Heeh. MNC Mini CTP.
Amin SCTV. Ya kuwi. Cangkeme bulet. Amin Wis pokok ning TV ngono. Teng TV Lah niku. iya. Kuwi film kartun jenenge Jarwo karo sapa? Lah iya sing takono kuwi ya sing sapa kuwi men lho. Lah ya enek Jarwo mesti enek sapa? Lah sing roh ya sapa? Kuwi sapa? Mbuh. Mas aku Negara enek hukum wis tak copot ndasmu Lho lho. negara renek hukum lah aku nyolong TV. ora cetha kok malah padu. Dadi kowe iso nerokke swara Ah, kartun apa itu mau kula kuasai. Lho mosok. Masa Jarwo. Jarwo piye? Pelanggaran. Pokoknya nek gerak-gerak sithik iki Jarwo. Oh iya iya. Nek suarane sapa? Sekarang bos. Iya iya. Suarane Bang Haji, Bang Haji. Jarwo. Delime. Dek lime. Bang Haji, Bang Haji. Kamu sini. Iya. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Iya. Ingat, minum yang ada gambar badannya. Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Aku tuku loro to. Oh. Sikile ya 6. Yo sikile 6. Berarti aku sesuk tuku larutan penyegar cap kaki 9. Kowe tuku pira? Aku tuku 3. Dadi sikile njegagang. Aku sesuk ape gak tuku. Lah nyapa? Wis mbok tuku. Habis. Yo golek liyane to kok. Golek warung liyane. Lah nggih ngoten. Ayo Mas, musik. Ya. Come on. Go. Bar kowe aku. Ya, dol tinuku. Yo. Tak dongak-dongakno kanggo sing duwe gawe. Mugi-mugi sing duwe gawe diparingi rezeki ingkang melimpah ingkang barokah. Yo. Amin. Tak dongak-dongakno sing dadi nganten. Muga-muga sing dadi nganten dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Yo. Amin. Tak dongak-dongakno kanggo masyarakat kene muga-muga diperingi rezeki yang melimpah, keselamatan dan juga kesehatan. Yo. Amin. Dosa wae ndasku mbok ngono-ngono. Ndas kaya ndas kucing mbayani kowe. Nyek. Lah wong kene nete-nete nek mikir ndongakno sing digawe masyarakat kene, kowe mau amin. Yuk, lah kowe lagu cepet tok. Lagu apa kuwi mau jenenge? Iki jenenge lagu nge-rap. Aku nak lagu nge-rap ra iso. Lah isamu. Aku biyen vokal kadroh kula kok. Waduh. Hadro. Kadroh lagunya bernuansa religi. Iso kowe? Lah yo iya to kok. Decel tak siarno kene. Kamu dari sana. Wong ndi? Kono Mundur. golek komposisi golek nggon. Karo nek dhuwur wit pelem. Kok kono. Dhuwur wit pelem golek ceblok kowe ya. Lah kersane lah nek artis ki pun paham lokasine teng pundi to Pak ngoten niku. Kowe iki artis to bajingan ajane. Artis kok ngene iki. Lho, Lah kula. Kowe kaya sapine Pak Jemuri. Alah. Kaya sapi goleki tletrok. Ora cetha. kaya lah Pak Rudi pripun to jenengane mbela sinten lah. Lah kowe nyontoh iki malah ngene-ngene iki kok ya. Lah iki jenenge anak kul. Lah gayane piye anak kul iki piye? Nah, iki lho. Kul desel. Kuwi pul desel, kul desel. Kol goblok. Kol desel. Kobong dada.